Salam penghormatan kanggo dulur-dulur ana ing Gunung Mas Yote sampur pegang di tangan kendang di keplacura berangkal salam penghormatan sudah selesai Yote. Sekarang masuk ke tembakan ono papat cacahe Yon tembakan hangat pertama dari kepala turun ke pundak adik gejelekan dua kali Yon sampur pegang di tangan akan dangdut berangkat tembakan hangat pertama wis dilalui Yote. Sekarang masuk ke tembakan hangat nomor loro dari kepala turun ke pundak dari pundak turun ke ong kamu sing semok Yodon sampur pegang di tangan akan dangdut kepada berangkat Yon tembakan hang nomor loro wis dilalui Yon. Sekarang
tembiakan hangan nomor teluk bali nang oonge sing sema kedinaikan nang pundake hang mlentus sampure pegang di tangan akan dangan tekune berangkat ora krasa ya dong wis timbakan hangan nomor 4 hang keri dhewek hang bongkote ayo padha ndedonga muga-muga masyarakat Gunung Mas rezekine lancar amin Allahumma Amin. moga-moga paringi sehat seger waras amin Allahumma Amin. moga-moga sing tua-tua gendang Pakai rezekine terus munggah haji. gendang munggah haji ora gendang mati Amin. amin Allahumma Amin. ayo jan yuk dijajal siji-siji saka hang arep dewek hang aran putri bojone kanu orang duwe bojo sik gadis ting ayo dijajal ngete rodok cendek titik iya asik ayo dijajal mas anu dangdut nah asik nah ancen isik kelas 3 SMP lho Bu dadine ya rada isik wagu-wagu piye ngono iki sing rada isik SD kelas 6 ayo si kecil lah isik cilik enak lho Bu goyangane Bu nah niki namanya si kecil kecil-kecil cabai rawit ini nek ngomong kadang ngomong sak ngomongan sengak kabeh iki wedi kabeh ora nek sing wani kuwi sing duwe jaranan kuwi kuwi tur isih enek nek jenenge si kecil si doeh barang ya enek ayo iki sing rada teko si kecil sing rada sedengan berarti si sedengan SMP kelas 1 niki Bu ayo digoyang tuh elik nah dikei puteran kan lek kelas setunggal SMP nggih ngeten iki muter-muter nah niki nek sing niki mboten sah ditanglet niki guru honorer ora sida ora iki ora guru iki SMA ya rada gede titik SMA kelas pira nduk oh kelas 1 SMA kelas setunggal niki Pak ayo dijajal SMP sudah manak pisan ndang dijajal sik bokonge cekuk oh iya Pak dua wamen iki sing kari dhewe iki mau niki wau bonus ayo Dik yuk berangkat tembakan hang nomor 4 sampure pegang di tangan kendang di kepala berangkat
mriki minangka kinurmatan